Pikiran. Enggak pindah pikir, Pak. Nggih. Mboten. Miki ngantek melotrok. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ibu-ibu jamaah Majelis Taklim Sakinah RW Gangsal Desa Dukuh rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah dalu menika kula panjenengan sami saged makempal manunggal wonten ing Masjid Al Ukhwah menika dalam rangka kempalan rutin majelisan, majelis taklim, majelis zikir. Alhamdulillah dumugi dalu menika kula panjenengan pinaringan sehat wal afiat, pinaringan sempat, pinaringan kesehatan umur panjang, katite saged sareng-sareng makempal manunggal wonten ing Masjid Al Ukhwah menika. Pramila kangge raos syukur kula panjenengan sami monggo kita ikraraken kanthi maos hamdalah sesarengan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah kula nyuwun gesang ingkang istiqomah. Ya Allah kula nyuwun benjang pecah husnul khatimah. Selawat sholatullah ala toha sholatullah ala yasin nyuwun dhateng ngarsa dalem Allah. Bapak Ibu mugi kula panjenengan sedaya pinaringan iman ingkang teguh, ajeg jejeg kontinu terus menerus istiqomah. Istiqomah ini saking tembung koma yakumu, tegese ajeg jejeg ora menggak-menggok, rutin anggenipun nglampahi ibadah. Ngoten nggih Bu nggih? Pun ngantuk dereng? Kula sing ngantuk lho, bapake malah ora ngantuk. Malah tebiran kok. Gitu. Kula dadi gembujeng, ya Allah. Bahagia sekali. Ternyata resep hidup itu bahagia. Alhamdulillah kula panjenengan sampai detik ini, malam ini ranggih bahagia atau Pak Bu nggih? Alhamdulillah. Dicontohke bapak niku lho. Bahagia. Ora mikir reno-reno, pokok bahagia. Tindak pundi-pundi free, bebas. Nggih to, malah sehat. Benten kula jenengan diedipeni malah watuk pilek cekrah-cekros. Wis dikeroki anake jek malah watuk. Mergane kokean pikiran.
banter tur ya seru. Neng nak mboten mikir babar blas los dol, insya Allah sehat nggih Pak nggih. Le, pripun? Pengen sehat kados niku pripun? Alhamdulillah. Kula panjenengan pinilih dening Gusti Allah nggih pinaringan badan sehat. Bapak Ibu jamaah rahimakumullah, alhamdulillah kula panjenengan saged kepanggih malih wonten ing majelis menika. Niki kula yang pertama niki berarti nggih setelah kula piknik nika nggih. Alhamdulillah Bapak Ibu kula nderek bingah nderek remen panjenengan tasih rutin anggenipun nindakaken majelis menika. Awit di mana ada majelis zikir lajeng wonten mriku dipun sebut asmanipun Gusti Allah, lajeng enten mriku saling nasihat menasehati, Allah bakal nurunaken malaikat rahmat ndongaaken dumateng kula panjenengan sedaya. Kok ndelalah kersane ngalah Gusti Allah kula panjenengan kok dalu niki dereng saged rawuh, kamangka enjing wau panjenengan wis niat kenceng. Iki malam Senin aku tak arep kumpulan pengajian, delalah jenengan enten alangan, mbah ken momong putune, utawa awake nembe meriang, utawa delalah gadai kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan. Akhirnya jenengan ngeboti niku wau, tapi dalam hati panjenengan jane pengen ngaji. Niku panjenengan tetap diganjar Gusti Allah kados panjenengan sowan tindak enten pangaosan menika. Itulah keistimewaanipun tiyang ingkang kersa mendatangi majelis taklim, majelis zikir, majelis ilmu. Didongake malaikat. Nomor kalih dipun gampelaken anggenipun pados pangupa jiwa. Diparingi keberkahan hidup, diparingi ketentraman batin. Mesti beda wong sing sregep ngaji kalih tiyang ingkang boten nate ngaji. Nalika menghadapi suatu permasalahan hidup, cara pola pandang, pola pikir, penyelesaianipun pasti juga beda. Minimal kula panjenengan nak nembe nandang kahanan, kepepet, ditempatkan Allah di bawah, ngonten niku tesih kelingan kemutan karo sing gawe urip, sambate karo pangeran, orang gresula, ora misuh-misuh. Nggih napa nggih? Mula kula panjenengan syukur kalih Gusti Allah. Entenipun majelis taklim menika estu. Minimal nggih menyemangati kula panjenengan kok ndelalah awake jane ya kesel tenanan. Nembe nandangi gayan ten ngomah ten dalem niku jan repot bot. Tapi krana enten grup terus saling diingatkan, sing maune ayas-ayasen niku dadi kegugah, termotivasi bangkit melih. Apa meneh diajak koncone semangat melih. Nate mboten jenengan jane ya aras-arasen, tapi karena diajak disenggol rencange dadi semangat, enten mboten? Kepara malah kabeh. Nggih to. Ya itulah fungsinya jamaah. Tapi kula panjenengan kok mboten nate berjamaah, ketika lagi nandang semangat ngibadah ya kaya ya Allahu akbar, walah kaya kusuk-kusuk ning nak engko lagi males belas krungu azan wayah salat ngonten ya jek ketungkul gawean kosak.
Le pun dielingke to pendak subuh. Salat niku langkung sae tinimbang turu. Bubuk basa Inggrise ndemicek. Nggih, tapi ya abot. Wayah esuk kok. Esuk ki penak-penake istirahat. Kepara malah masih di dalam dunia ngimpi. Lagi ngimpi enak-enak mangan sate lagi digugah pakmu wis subuh badalah ngimpi. Gelo mboten. Padha wis mangap lho ngen ngimpine niku. Jebule gur ngimpi. Ngimpi wis ngitung duit tarik-tarik dilebokke sak diseleke mburi. Tangi gregah. Amo perasaan golek duit nang dompet golek zong. Kowe alah gur ngimpi. Lah niku pramila kula panjenengan kedah syukur dhateng ngarsa dalem Allah. Ten pundi panggenan kedah syukur matur nuwun. Dawuhipun Allah wonten Quran surah Ibrahim, la ing syakartum la azidannakum wa la ing kafartum inna ngazabi la syadid. Sing sapa wonge gelem syukur marang nikmat ingsun bakal ingsun tambahi. Ning nak kufur ngresula maido nacat yalah ladene panen ning desa ketoke tampa 10 yuta kok jek panggah kurang wae. Lah kurang terus mergane butuhe 50 juta. Laki ketampanan 10 yuta. Monggo 10 juta niku ya kathah kanggene sing boten panen. Nggih to? Tapi karena atine niku sumpek kurang narima ing pandum sinaosa katone panen panggah kurang. Mula kula panjenengan kedah syukur, napa sithik disyukuri. Sebab nikmat yang sedikit kalau kita syukuri akan menjadi banyak. Napa malih nikmat kathah disyukuri sik. Peparinge Gusti Allah apapun disyukuri. Lah ngomong syukur niku omonge gampang, nglakonane angel. Nggih napa nggih? Contone kula dhewe, sinten Bu? Kula dhewe. Nggih ta wangel. Pengine ku maido nacat nyelo wong liya utawa banding-bandinge karo nikmate orang lain ya ora bakal gathuk. Wong setiap manusia itu diberi kenikmatan masing-masing. Jenengan arep syukur kok dibandingke karo nikmate sing ditampa wong liya. Aku ngono nggih kaya Mas Wahid kae iso blayangan tekan Mekah ya aku seneng. Ning ya piye aku ora gablok apa-apa. Nek jenengan ngenteni ngoten niku, ngenteni gabloke niku ora bakal gablok. Wong jenengane wis ditempati punya nikmat tersendiri ingkang kula boten gadahi kados panjenengan. Kita itu terkadang mau bersyukur niku ndadak ngenteni nglumpuhi nikmat eneng ngene wong. Wah, aku nggih kaya Mas Fakit ngono kae. Iso rono rene kok ya penak. Ngenteni ngoten niku saged mboten? Tangeh lamun, nggih napa nggih? Pramila apapun yang enten yang ada pada diri kita, cukuplah itu yang harus kita syukuri. Nggih to, Bu? Kula jane ya maido, penak duwe sisian kaya mbiyen. Gondang, gandeng, ngekap ngoten niku nggih to. Karepe ngoten niku. Ning nak niku gur disawang-sawang umpamane Mbak Endang goncengan karo Mas Budi Glendang, wah penake jaman semono. Nak gur bayange ngono terus tiwas. Heng, napa? Zong. Wis syukuri wae ngopi dhewe beneran. Ngirit bensin, nak wong loro biasane lunga kan tambah abot to, Bu. Bensine ngirit sak sendok apa rong sendok umpamane. Wis digawe ngono ae ora ketang atine jane ya. Piye? Kesepian anake ning mbahne kok.
Pados napa? Lah itulah pramila kula panjenengan disyukuri wae sik, dinikmati disyukuri. Ternyata gampil kok ngendikane Gus Ba, mensyukuri nikmatnya Allah itu ora kudu ngenteni nikmate gen padha wong liya. Cukup sing ana pada diri kita itu sudah cukup untuk kita syukuri. Niku siire ngenten iki. Ati iki kudu ikhlas lan narimo, akeh sithik jatah kang wis ditampa, akeh ati iki kudu ikhlas lan narimo. Lho, angel lho Bu niku. Ikhlas lan narimo. Saking napa? Akeh sithik jatah kang wis ditampa. Jatah kula panjenengan diukur, rezekine kula jenengan pun diukur sak madya menurut kemampuan kula panjenengan. Urip ning donya aja padha ngersula, seneng ndonga nindakno dawuh agama. Nak pengen syukur, nak pengen atine padang syukur, aja gampang gersula. Sebab wong gersula niku berarti ora gerem nampa, rumangsa ijikku kurang. Rumaos napa? Niki nak kula jenengan dituruti tesih rumangsa kurang mboten? Kurang kathah, gitu. Wis ngene jek ngene kurang ngene, wis ngene kurang ngene. Ya pancene jamak lumrahipun menungso niku nak dereng mujur ngalor tetep merasa kurang. Biyen wis duwe klambi siji, pengen duwe klambi loro. Dang wis duwe loro pengen duwe klambi telu, dang wis duwe telu pengen duwe klambi papat. Kalau contohnya ngoten niku, ibu-ibu cobi jenengan sing gadah gelang setunggal, wah anggar liwat toko Mas Nogo, Mas Semar, Mas Wahid, lah niku menggak meri kalau Pak gelangnya gede-gede mbak aku digenepi, sekarang ayo tak terke tuku gelang karet. Mesti akan merasa kurang, gitu Bu. Bu Marna nggih kurang toh, umpamane ditarik lek tesih kurang lho. Bu Marna nggih tesih kurang toh Bu umpamane. Lah nggih berarti ya padha le ngomong. Kula ya cek kurang, pengine cek pengen tambah ngoten. Ya itulah. Tapi di balik niku kita tetap belajar syukur. Alhamdulillah. Awit napa Bapak Ibu? Keberadaan kita yang sekarang kita alami ini adalah impian harapan orang lain. Jenengan mungkin duwe idam penak ya, kaya Mas Wahid wis iso munggah kaji, tekan Mekah, iso ndemek Ka'bah, iso ndonga penak ya. Jenengan ngendikan ngono kuwi karo kula ling nglakoni niku wis kula cicil 14 tahun yang lalu ben iso terwujud Bapak Ibu. Jenengan saiki guru iso ngomong, penak ya Mas Wahid iso munggah kaji. Guru ngono tok. Tapi rekosane kan mboten jenengan ngertosi. Nggih napa nggih? Sama. Jenengan mandang Bu Marni, oh, penak ya Bu Marni, juragan bako, rono rene gur garek tudang, tuding, blonja anak buahe. Orang ngerti dibalik itu rekosane, wah, esok awan sore bengi betek-beteke nggih mulyake keluargane nggih ngoten niku. Ternyata masing-masing kita Bapak Ibu itu dambaan harapan orang lain. Gur awake dhewe ora reti. Sebab wong urip kuwi gur wang wang. Orang bisa seperti itu pasti dibalik itu berusaha. Amin nyun sewu. Kula iso mangkat 2026, mongko kula sing toto-toto 2012. Pinten tahun? 14 tahun. Kula wis mikir,
Zaman daftar kali ibune nika. Mas, piye? Awake dhewe golek utangan biyen kula mbleseke 50 juta, Bu. 2012 jenengan kepikiran mboten bleseke ngoten niku. Jangan tangan Bu Warni niki sing paham koncone sak kantor. Nggih, Bu nggih. Bleseke 50 juta dicicil 2 tahun, Bu. Kula kali bune wis ngene. Wah, iki dadi mirang-mirang ya aku tak critakake. Ora apa-apa nggo ibadah ya, Bu ya. Nggih memotivasi jenengan. Ora gur ngerti wah penak Mas Fakir tekan Mekah, gur ngertine gur tekan Mekahe. Ora ngerti prosesnya ning jero tele-tele berjuang niku. Wis gajimu dipotong ben sasi nggo lebon kuwi. Aku gajiku sak enek-eneke nggo urip. Heeh Mas, bismillah yo daftar. Lah bahagia banget nih kok, Masya Allah. Los ya bar niku terus kula ngangen. Aku wiwit saiki kudu nabung. Kula mula wiwit 2012 iku nabung sesasi 1,5 juta, Bapak. Soale kula dudu pegawai negeri. Bojo kula pegawai negeri. Bojo kula mbleseke gaji tanda tangan cair. Lah kula tanda tangan cair kok ngendi nek ora dede ya randang cair nggih. Lho kula ajar ya bojoku iso diandelke. Wah, aku sesuk nek enek terjadi sesuatu hal delalah kersane Gusti Allah bojo kapundhut lah aku sing nggo tombo apa untung kula duwe tabungan niku dadi kula tutup nggih kula dhewe kula nabung nggih nutup pemberangkatan haji niki direwaki haji sak cukupe wis pokok aku kudu iso kersane ngalah alhamdulillah saged kelampahan le niku. Pramila setiap manusia yang ada pada diri kita itu harapan dambaan orang lain. Tapi dibalik yang kita dambakan, mereka pasti akan berusaha secara maksimal untuk meraih cita-cita yang dia inginkan. Mula monggo kita ditirakati di riyadhoi zikir lan sulo aja nganti lali zikir lan sulo aja nganti lali ditirakati diriyadhoi. Nak kula riyen tirakate apa ya nabung arep persiapan haji niku mboten sithik. Ngelunasi wae 26 yuta wong siji. Nak wong loro dadi pinten? Burung sangune ora cukup sak yuta, mesti 10 yuta. Enten mlakon jajani kok, Bu. Nggih to? Wong lambene pun kadung lambe. Apa, Mbak? Keplek kaya bahasane Ibu, keplek wis cangkem keplek nggih, Bu. Sing penting sing nggih keplek enten aku ya ngono. Nyatane nyenengke jenengan nggih saged. Lambene pun lambe keplek mangan enak, nak ora doyan. Sami jenengan to, Bu. Jenengan adar mboten icara nggih mboten doyan. Berarti sami kula. Lah niku ternyata harus mengeluarkan biaya yang banyak. Apa meneh kula ndek anak wedok sing ABG mesti senenge coba-coba. Enten luar iki Pak ayo jajan iki Pak. Lah, dhewe pira regane? Ayo Pak pokok jajan kene pindah kono. Wah, ya iki sing marake kantonge dadi menipis. Tapi ya ora apa-apa nyenengke anak wedok. Nak ora anake nggo sapa kan do ngoten to ya misale. Kelompoknya bondo apa nak ora nggo anake nggo sapa to Mas Fakir. Akhirnya dadi ngono ki. Oh iya, guru ngoten tok iso e. Oh iya karo demek-demek. Garek pira iki ngoten niku. Lah itulah rino wengi Allah sampun maringi sekabeh nikmat wis dicukupi mula aja lali syukur mring Ilahi bakal nikmat gawe tentrem jroning ati angger purun mensyukuri seneng atine dadi
seneng remen. Iku kula ya seneng, rone ya seneng, iso ngerti apa-apa ya seneng. Praketang ya rada delek-delek. Wah, tak pira iso. Kayak iki mulih unggah-unggahan, wayah ragat sekolah nggih to, Bu? Wis wah semoga ya ana dalane wonten mawon. Mula ngantek kula dereng enten syukuran pulang haji lho, dereng enten. Dereng kula kepikiran, Bu, padahal yen kula tirik-tirik. Besok bar mulai haji angkat syukuran ibu-ibu wonten. Ning ganteng terus butuhe kok akeh men wis kula pending sik. Wis iki nggo wajibe sing luwih wajib sik ana ngragati bocah-bocah sik kula. Ngantos wonten niku. Lah itu syukur nggih Bu nggih. Sing penting syukur apa yang ada pada diri kita itu masih dambaan orang lain, diinginkan oleh orang lain Bapak Ibu. Jadi kita jenengan, aku yang ini masa diharepi wong lho, sehatin jenengan niku lho, diharap-harap orang lain yang nembe sakit Bapak Ibu. Ora kaya kowe yu dledar-dleder ngepit dhewe, mlaku dhewe penak. Aku ki lho yu, pendak nyang pasar ndadak kon ngeterke anakku lho. Berarti dia merasa kurang. Nyawang kula jenengan ingkang tesih dledar-dleder tindak pundi-pundi ora diderekke niku suatu nikmat. Nggih napa nggih? Ning kula panjenengan ngoten niku mboten krasa. Pokok ling diarani nikmate angger samukawis kebutuhan kecukupan niku diarani nikmat. Nek urung patek cukup ngono jarene ora nikmat. Nggih napa nggih? Mula belajar, dika belajar memahami nikmat niku beragam bentuknya. Jenengan saged saring lipus niku nggih nikmat, Bu. Napa dikirane wong turu kok nikmat? Lho, mboten saged sare, insomnia ora iso turu. Tambah keteng dokter bayare larang lho. Arep turu dadak dikeloni nganggo obat tidur. Niku teman kula sampai sekarang tesih lho Bu. Nak ora kelonan obat tidur, mboten saged sare. Jenengan lho, mantuk keng sabin keng pabrik, dul brek. Kula ya iya, bar keng sawit ngisi ten sawit teng luhuran ten masjid. Legawa suwur nganti tekan ngasar Bu. Orang gagas dadi lak wah ket ngopo turungane. Orang gagas ya ora eneng aru biru gitu. Terus ngerti-ngerti adzan ngasar, ngoten wae. Oh, kupeng anake nang kidul kula. Ngoten niku. Nggih to. Lah pramila monggo disyukuri apapun ingkang Allah paringaken dhateng kula panjenengan. Syukur nggih Bu nggih. Kanthi pangajab mugi-mugi majelis menika estu mbeta manfaat barokah tuwin pribadi saha lumeberipun keluarga anak turun kula panjenengan sedaya. Mekaten lan cekap semanten mugi wonten manfaatipun. Bila taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Enten pertanyaan betul? Bicara tentang kehidupan gimana lain-lain ngobrol pribadi. Wah, setengah jam.